Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblok. Malah pemirsa bobot konten iki. Mumpung ana wektu nek wis bar ngurusi omah rabar, guys. Hari ini sik tak ngadem sik. Hari ini saya mau nanam daun bawang, pemirsa. Ternyata ini ono es pahite yo. Kita ora, guys. Daun bawang Blaze F1. Kira regane aku lali, pemirsa. Ini ya tak buka. Ceritane karena udah mulai kemarau guys, beritane wis iki ceritane ngene, pemirsa. Musim kemarau, timun-timunku udah mati kabeh. Dadi polybag iki ada yang kosong. Dadi mau tak isi daun bawang. Yo semoga-moga yo gelem urip, pemirsa. Mbah. Mumpung aku nyandak gawean liyane tak icir. Dadi misalnya nanti besok aku ada keperluan, aku gak duwe tanggungan gawe konten, wis duwe celengan konten, guys. Ternyata daun bawang itu seperti ini. Nek bahasane wong Jepang iki loncang, nek wong iki daun bawang sing dienggo campuran mie ayam ya. Mie apa ngono ku? Mie apa nek ngarani mie sejenis koyo apa lah, pemirsa? Mie kekinian kan ana daun bawang iki. Daun bawang sing dienggo ya daun bawang karena mirip daun bawang lho, pemirsa. Aku ki untuk menyalurkan apa nek ngarani, pemirsa, untuk menyalurkan kegiatanku. Wah, aku ki ora duwe tangga, guys ya. Ya aku yo nandur-nandur ngene iki, pemirsa. Yo wis. Iki polybage. Wis tak panen, guys. Mau wis tak sirami. Muga yo urip, tapi nek ketiga yo urip ora rapat, pemirsa. Dari mana polybage timune mati tak iciri. Terus ini ada lagi tak iciri parene urip ora gak roh. Jadi juga mau tak tanami daun bawang, pemirsa. Iki tak ijeri sawi lagi, tak entekno bibite. Iki kembang telangnya. Aku ki penyaluran hobiku yo kadang kala nek menghilangkan wong ki yo duwe stres, duwe masalah rumah tangga, pelariane ki hal positif. Ngono, guys. Ora iki parene. Ora ono perkembangane. Tak simpen neh engko nek suatu waktu gagal kan iso tak sulami neh, pemirsa. Sulami ku yo nambal jalan jenenge sulam. Wis tak dono neh, guys. Tomatku berhasil, pemirsa. Iki berbuah. Tomatku berbuah, guys. Berbuah, terongku juga berbuah. Iki bibite aku pokoknya 10.000 ku mix, pemirsa, milih. Kan paling enggak pembelian 3 bibit, aku tuku bibit iki yo rada akeh sih, guys. Iki bibit tak simpen sik, pemirsa. Panas ra umum. Bibitnya tak simpen. Bibitnya simpen. Simpen. Karena kemarau ada beberapa sing aku gak tak ijek ki
cabai, sawi caisine wesek, bibit kangkung, kacang panjang kita simpan sini. Ternyata ini yo belajar pemirsa. Belajar bahwa maksudnya ini loh pemirsa, lingkungan sini itu tanah itu dicocoknya ditanami apa ngono kan aku belajar. Ternyata cocoknya itu timun nek kemarau gak cocok, terus bayem cocok, bayem merah, terong ungu cocok, tomat segala medan oke, sepenting pupuknya kuwi. Aku gak pernah pakai kimia-kimia guys, tak tandur tok, kecuali untuk lahan yang besar nek cuma mengandalkan pupuk alami ki gak ngatasi memang. Iki kan mau tanggo hobi-hobiku ben aku ki duwe pelarian pelarian jenuh ngono lho pemirsa. Yo dolan nang merah dolan, tapi kan gak setiap hari dolan ki sungkan lho guys. Dolan anyus-anyus, waduhne kegiatan kene ndeglek nunggone kan yo ora pantes. Nek nggone maratuwa apa IP kan gak pantes guys. Ngono lho. Diingi aku kudu masuk angin awake. Aku nek kesele kudu masuk angin pemirsa modele. Ya aku mau gak nyuci, aku arep nyuci. Tak totoni dulu hangere. Iki wis tak gawe pot-pote. Cuma tanamane lan pupuke kandang iki ngono. Memang karena rencana iki memang ki arep tak nggo sawi lah ngono. Sawi terus daun bawang, dan ternyata timunku mati pemirsa. Dek iki garing sithik gak gelem, timun rujak, timun Jepang kuwi gak cocok nek di tanah ini. Ya sempat pisan tok berbuah, adalah keterak langsung ekstrim panas ngono kuwi winginane terus les. Alah yo aku tak anu nek pemirsa sik. Tak totone iki hangere. Iki tak tutup permasalahan iki akeh doro guys yo. Jeneng kita hidup di desa bermasyarakat, kita tidak bisa tegur menegur. Jenenge nek di desa kan rumah wates patok tok, gak pager koyo nang kota-kota guys. Dadi awake dhewe iki ya kudu njaga awake dhewe. Pernah tak buka Mas Santo. Tak jarno, tak omongi ra digagas. Kowe doro masuk rumah numpahi minyak goreng, numpahi garam. Tak omongi wis percaya to sampean aku ngono. Iya, Ibu. Doro iki golek pakan Mas, ya diopeni sing duwe omah ya. Kuwi tetep dia punya insting untuk mencari makan sendiri, nek kurangan. Mohon maaf pemirsa nek mondar-mandir. Tripodnya tak pemirsa ya, tak tutup dulu kontenku ya iki mang. Nanem daun bawang, muga ya hasil ya guys ya. Akan usah mau gak ditonggo guys. Ya selatan sawah, timur sawah, belakang iki kebun lompong alias lumbu alias keladi. Terus utarane omah iki gang-gangan, semak-semak, dan rumahnya sepupuku yang kosong. Dadi nek dibilang plek tanggo iki gak koyo nang merah ya dempet-dempet. Cedak make tanggane Mak Damis, terus Mbak Rini, terus tanggane iki Mbak Isma, Mbah Rum, Mbah Kem. Rempet-rempet kan sak dulur kabeh, rempet-rempet ya sing ke sisih anu. Nek aku ki gak ono guys dulur, tapi menjoro ados. Cara mono ya mlaku ya 5 menit ngono lho nek pengen dolan. Cuma dolanku ki ya seperlune guys. Nah poso-posonku malah menimbulkanku ngendo wong. Aku jenenge lambene wong wedok wis to. Aku gak muni aku sok piye, sok nae poto piye. Mang kenyataane kadungku njegur omongan mesti ngendo wong liya. Ya aku ngomong ki ya sak perlune. Ya kadang ya mbahas lumbu, ana sing pengen mek ya mek. Aku niku wis dijini Pak mertua guys. Saya pengen mek pira nek mek sak masakan rapopo. Soalnya lumbu di sini sangat murah, bahkan saking murahnya sampai wong ki mesti do nanem pemirsa. Jadi
murah banget. Mulane iku didol Pak nang Pasar Merah perkarane apa? Wani tuku jumlah banyak. Nek sedikit iku rugi. Guys ya, terima kasih ki Mang nanam daun bawang, semoga kasil nek masak-masak mie goreng mie iki punya bawang sendiri, bawangnya alami. Nek nanam sendiri kan awake ngontrol loh, guys. Aman. Terima kasih. Moga-moga hari ini bermanfaat. Selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga puasa tahun ini berkah dan membuat kita sehat lahir dan batin. Aku mau melanjutkan nyuci, guys. Nyuci piring, nyuci baju, nyapu. Kerjaan iki gak bar nek berumah tangga gak ketok, guys ya. Gak bayaran tapi yo gak ketok, gak gajian, gak kelihatan tapi kerjaannya banyak. Ibu-ibu tetap semangat ya, selamat menunaikan ibadah puasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.